Saya sendro koro rupa mangeses kati angin pang sempal kaprapal silo silo kaplesat sarto lumayo hangungsi teguh Kang Joko, Kang Joko Joko bumi. Durung adoh anggonku pacak baris saka negaraku. Kepethok barisaning wadya payunge megar kaya jamur barat tumbake kaya jati ngarahe kisanak. Kang aku bakal takon sapa kang dadi jenengmu lan iki prajurit saka ngendi? Tumambuh marang aku. Patih Jayabadra. Mburi saka negara Kediri. Balik kowe sapa? Keseting Sinuwun Prabu Klana Brama saka negara Pudhak Sategal. Tumenggung Klana Yudha Pati aku. Kisanak lilanana aku bakal liwat rene. Arek mboyong Gustimu Ayu Sekartaji. Besok ora etuk saiki apa dene babo babo arep apa Sujono parat wani karo aku maju legane aku tua tebiak dadamu mutah ludira kowe eh. Thank you.
Berwalang parat ayo maju legane ngantiku sapa kowe aku Raden Gunung Sari Thank you.
Sangsaya dalu arara sabyara kang lintang kumedhap tisti sunyo tengah wengi lumran gandaning puspita karyaning putyaniro sang dwijawara mrengeng le swaraning madu branto manung sun sarining kembang prang rame Bandawala pati wadya negari Kediri mengsah prajurit saking
negari pedak Satekal. Silungke ganti kalindih mudhung ngiling yudha kasoreng lawan. Ngetok karosen nggugah kasektan ngepoh keringet minangka tamenging diri. Kumencelanging pedang nempuh tameng binarung swaraning curiga anangkes watang. Acara urupan jriting bolkang kasambeting logo kapiasraga merah anggegeteri siniget. Puspa lulut sekarati ngantong riksa Samadyara rasin naras gatining kondo kudup kedep katya kedepeng kenyokang tinari kromo. Nanto kang lagi lumaris nenggi satrio kang namur kawulo. Lamun cinondro tansah bebundetan candrani.
Panjenengan nggih. Pundi to Kang Cinarita? Ora kaya Kang Aning Madyan ning Wanawasa. Kena ngaran Sesotya coplok saking Ngembanan. Mila winastan mengkono. Sayekti satrio hamendem kawulo. Nalika semono sang Bagus lagi lenggah ing Seloku Maloso. Sang andhaping mandira dahat sungkaweng penggalih.